Petruk. Arep ngapa? Aku ora ndedit. Ora. Rasa kuwatir, hari ketemu aku kok mesti omongane aku ora ndedit. Aku isih kelingan terus, aku nyedit kowe ning aku saiki lagi ra ndedit. Yakin wedhusku mung kari loro iki cilik-cilik. Masa arep didol? Wedhusmu gedhekno. Ah, matur nuwun. Utangmu karo aku ora satok gagas. Wong aku ki sapa? Aku kakangmu. Nek kowe utang karo aku tembunge utang. Ning jane nek aku ngenehi karo kowe kae jane atiku ikhlas. Lahir batin. Ora nganggep utang. Ora. Tenan kuwi? Wah, calon swarga. Sing ngomong sapa? Aku ning kok mlesete. Wah, pancen kowe iki ngomong senengane kaya ngono kok. Wong utang ora njaluk piwales ki pahalane gedhe. Ngapa ya biasane ora tau nusul mrene iki kok. Nusul ngapa? Gong, tak omongi ya. Heeh. Ning aku njaluk, Aku ora duwe. Gusike. Aku njaluk karo kowe aja nesu. Masalahe apa sih? Iki masalahe ngembet karo kulawargamu. Iki kok kaya serius ta, Tru? Ha iya. Apa e? Ngene, ki mau bejo ning nggon aku. Bejo loro omah ae. Heeh. Sing rambuté ra tau kramas ya to? Heeh. Uwul-uwulan. Ha iya, heeh. Sarungan kalung sarung terus. Ha iya, ya sing kae, sing bejo kae. Mergo ning kampunge dhewe iki bejo ana papat. Oh, bejo wong, bejo kutut. Rasa omong sik aku wegah. Iki bejo sing kae sing tok arani mau pancen wis bener. Heeh. Ah mau jare liwat ngarep omahmu. Heeh. Terus mandheg ning ngarep omah kuwi. Heeh. Gareng ning omahmu. Lho. Kok dengaran ngapa ya gareng? Aku dhewe ora ngerti. Terus, ane ya ora apa-apa, gareng iki kakangku kok. Mbok menawa ketemu aku ning aku kebacut tangon wedhus, terus ketemu bojoku. Lah iya aku ya muni ngono karo bejo ning bejo iki ngeyel. Lho, ora jeneng manas-manasi. Jare ning beda kok Mas Petro. Bojone Bagong karo bejo karo gareng niku lingguh mepet. Ora apa-apa, korsine mung siji ya, Tru. Kabeh dayohku ki depet-depetan. Ning iki mau bejo omong meneh. Omong meneh apa? Ngene, jarene tangane bojomu iki diremet-remet karo gareng. Iki aku omong aja nesuk lho, aja nesuk lho, Gong. Aku mung ngomongke, perlu tok cek, tok takoni, aja grusah-grusu, aja nesuk. Tangane bojomu diremet-remet karo gareng, karo glenak-glenik, karo do mesam-mesem ngono kuwi jarene bejo, Gong. Kok ngono ya bejo ya, Tru? Heeh. Aneng bojoku ki jekok tenan. Dadi nek ora cedhak-cedhakan le omong ki ora krungu. Ane nek nganti remet-remet tangane cara aku ora pas, Gong, ora pas. Wah, lah pancen nek ngono ki gareng arep tumindak sing ora prayoga. Aku ki menging bojoku takon metu-metu saka omah mergo aku ki wonge cemburunan. Wah, mulane bojoku ora entuk ning Dasawisma, bojoku ora entuk ning PKK mergo aku cemburu tur kowe ngerti ba to? Ayo, ra ndedit to ya. Malah mau ana bakul cilok nesu. Aku nyunduki intil wedhus. Ciloke tak ijoli cilokku gelem ra, Mas. Panganan wong edian. Wah, ayo mule wedhuse dikandhangke tekan ngomah. Terus apa jenenge? Bojoku gaweke kopi. Wah, wis seger engko. Tak apa jenenge tak telatenane ben urip ngene iki ra masalah. Tekan omah mangan ya saanane. Lawuh jangan tok ya ora masalah. Sing penting tangga teparo ora weruh. Apa ben? Agar ngapa? Arep golek gawean ya angel, kepinteran ya terbatas. Awinge aku ndaftarke laden tukang. Campurane pinten? 6 siji. Langsung tak garap sing 6 semen sijine wedi. Karo tukange dienggo ngecor ndasmu apa?
katosen iki. Kula mboten ngerti. Pecat. Nah, ya wis piye? Wong jeneng wong nyambut gawe iki angel. Aku arep nganu apa jenenge ajar stand up. Omong dhewe wis ben. Kula daftarke meneh. Apa jenenge? Diutus Bapak. Yo. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe.